Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kaifa haluk? How are you? Pripun kabare? Mugi-mugi sehat walafiat lan tansah ana ing penjagaane Allah Subhanahu wa taala. Saderenge kita mulai piwulangan dinten iki, monggo sareng-sareng maos donga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Nah, soli-soliha, dinten niki kita ajeng sinau basa Jawa kelas 3 piwulang sekawan. Kasenenganku, monggo digatekake. Kanca-kanca, kasenengane wong iku maneka warna. Prasasat beda wonge ya beda kasenengane. Umpamane kasenenganku iki, aku wiwit mbiyen seneng tanduran kembang utawa tanduran apa wae sing migunani. Dek biyen angger sowan daleme simbah ing desa, aku weruh tanduran maneka warna sing urip kanthi subur. Lagi weruh wae, aku wis seneng apa maneh yen bisa ngrasakake asile. Mula dening bapakku, aku dikeparengake nandur apa wae sing dak senengi. Maneka warna janganan, kembang, uga empon-empon dak openi. Yen dina Ahad utawa prei sekolah, aku mesti resik-resik lan nata tanduranku kajaba nambah asri. Ngresiki taman iku bisa dipindah-pindah panggonane. Kahanan taman sing kerep diresiki bisa nyingkirake apa wae sing bisa njalari lelara. Ora ana panggonan kanggo nyamuk, laler, tikus lan liya-liyane. Yen kahanan sak kiwa tengene wis diresiki, aja lali kudu njaga karesikan awak, panganggo lan panganan sing dipangan. Kanca-kanca mesti duwe kasenengan sing beda karo kasenenganku. Apa wae kasenenganmu sing baku bisa migunani kanggo awake dhewe utawa kepentingane wong akeh. Kapetik saka Seneng Basa Jawa 3. Isenono cecek-cecek ing ngisor iki. Nomor 1, senengane manungsa iku. Nomor 2, supaya omahku katon asri aku. Nomor 3, papan panggonan sing reget dadi sarang. Nomor 5, papan panggonan sing resik yen disawang. Nomor gangsal, mawar, melati lan kamboja iku jinise. Kesimpulan saka piwulangan dinten iki. Kasenengane wong iku maneka warna. Prasasat beda wonge ya beda kasenengane. Nah, cukup semanten piwulangan dinten iki, monggo kita maos donga kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.